Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadu rabbillahu khairu maliki musallian ala nabiyil mustafa wa alihil mustaqbilina syarafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wonten ngersanipun saha agung para rawuh linangkung wonten ngersanipun para sepuh pinesepuh, para tokoh masyarakat, Bapak Dukuh, Bapak RT ingkang satu kinurmatan. Wonten ngersanipun Bapak Wali Nikah nyuwun inggih Bapak Suyadi ingkang kula hormati. Wonten ngersanipun Bapak Harmadi lan Bapak Supar selaku saksi wonten acara punika ingkang kula hormati. Wonten ngersanipun keluarga besar saking pihak pinanganten kakung lan putri ingkang kula hormati. Wabil khusus dumateng pinanganten kekalih nggih punika Mas Sugeng Prasetyo lan Mbak Tri Puspitaningsih, semoga selalu dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngucapaken raos puji lan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Allah taala inggih punika zat ingkang maha kuasa ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami sehingga wonten wekdal punika kita saged mangkempal kanthi kawanan sae boten wonten halangan setunggal punapa. Salawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi terakhir rasul pilihan. Mugi-mugi kita sedanten termasuk umat ingkang asal syafaat benjang wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kita mangkawon wonten papan punika samangke badhe nyekseni lan badhe paring doa restu dumateng pinanganten kekalih nggih punika Mas Sugeng Prasetyo lan Mbak Tri Puspitaningsih ingkang badhe melaksanakan akad nikah. Monggo kita awiti acara punika kanthi waosan Ummul Kitab, mugi-mugi saged berjalan kanthi lancar lan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Liridho ila wa syafaati Rasulillah wa liqada'i hajatina bi barakati Ummil Qur'anil Azim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, Mas Sugeng Prasetyo lan Mbak Tri Puspitaningsih sekedap malih badhe melaksanakan sebuah ikatan suci, ikatan sakral inggih punika salah satu sunahipun Kanjeng Nabi arupi akad nikah atau ijab kabul. Mas Sugeng kali Mbak Tri jenengan sampai tahap ini kalau yakin panjenengan sudah sampai atau melewati beberapa tahap yang sangat panjang yang mungkin tidak bisa digapai dengan mudah. Jenengan sampun sampai level ini, kalau yakin jenengan sudah punya komitmen, sudah mempunyai niat yang tulus, sudah mendapatkan restu dari orang tua, keluarga, para sahabat jenengan, yang mana jenengan tujuan jenengan adalah membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Kulo tanjihke jenengan harus benar-benar selalu berpegang tangan, selalu memberi kasih sayang, saling mencintai, saling menguatkan, dan yang paling penting selalu mengingatkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenengan bisa mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah niku nanti banyak halangan yang pasti akan menghadang jenengan. Jenengan harus bisa mengatasi masalah itu. Ketika Mas Sugeng butuh dukungan, Mbak Tri jenengan harus siap mendukung, selalu berada di sampingnya. Bagaimanapun keadaan Mas Sugeng, jenengan selalu berada di sampingnya Mas Sugeng. Hei Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderengipun ijab kabul dilaksanakan sesuai tuntunan Rasulullah disunahke rumiyin khotbah nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara. Faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad afdhalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi sholatan salaman katsira. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwa wa faqad fazal muttaqun. Qala wa ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa alamu anna nikaha sunatun min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, amma wa wahi ini la syakum lillah wa atqakum lah lakini asu maftiru wa usolli wa arkudu wa tazawwaju nisaa faman raghiba an sunati falaysa minni. Wa qala wa ta'ala, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana 'alaikum raqiba. Aqulu qauli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidina wa limasayyihina wa lisairil muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Bapak Ibu ingkang kula hormati, semoga kula teraken nglafalaken syahadat kaping 3, dilajengaken istighfar kaping 3. Semoga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Uyawijuka alama amara wa bihi min imsakin bima'ruf. Saudara Sugeng Prasetyo, saya nikahkan Tri Puspitaningsih binti Bapak Suyati kepada Anda Sugeng Prasetyo yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang Rp1 juta dibayar tunai. Saya terima nikahnya Tri Puspitaningsih binti Bapak Suyati kepada saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun? Sah? Sah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama bainakuma fi khair. Allahumma ja'al hadal arus wa yaujatahu mawaddatan wa rahmah wa alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Khadijah al-Kubra. Allahumma barik lahuma warzuqhuma rizqan hasanan halalan thayyiban mubarakan nafi'an fi umrihima wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima warzuqhuma dzurriyyatan sholihatan mubarakah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu yang hormati, alhamdulillah ijab kabul telah terlaksana. Dengan demikian Mas Sugeng Prasetyo lan Mbak Tri Puspitaningsih telah menjadi pasangan suami istri yang sah dan resmi menurut hukum Islam dan hukum perkawinan yang berlaku di Indonesia. Salajengipun penandatanganan berkas. Ada Mas Sugeng kaliyan Mbak Tri. Kami selaku petugas dari Kantor Urusan Agama Kapanewon Saptosari mengucapkan selamat kepada panjenengan berdua sudah menjadi suami istri yang sah dan resmi. Pripun, Mas Sugeng? Tasih ndredeg napa mboten? Mboten. Lah, pas salaman kalih kula rada ngene-ngene sithik ngono lho, Mas. Segede namungan. Wong pulang nggih rasane, Mas Sugeng. Nggih, Pak Suyadi, panjenengan saat ini gadah lare enggal, lare Mas Sugeng sebagai mantune jenengan. Disayangi sebagai putri panjenengan nggih, sebagaimana anak kandung panjenengan. Soalnya mangke Mas Sugeng jenengan harus memperlakukan mertua jenengan itu sebagaimana orang tua kandung panjenengan. Panjenengan nikah niku bukan cuma ikatan jenengan berdua, dua manusia, ikatan dua manusia yang bukan, tapi dua ikatan keluarga besar. Dan jenengan beban jenengan sama sekarang menjadi lebih berat lagi yang teman Mas Sugeng. Mbak Tri, mireng-mireng jenengan ki pun kenal Mas Sugeng pun dangu nggih, Mbak Tri. Pun apa yang bikin jenengan jatuh cinta kepada Mas Sugeng niku, Mbak Tri? Gemat. Lagi napa nih maksudnya niku? Yang bikin niku napa nih? Napa kumise, napa napa ngaten lho, Mbak Tri? Napa tanggung jawabnya, napa pripune lah jenengan niku? Napa? Semuanya. Aduh, nah, jawaban semuanya ini susah diangan. Mas Sugeng, jenengan kok berani berlabuh di hatinya Mbak Tri niku menapa, Mas Sugeng? Mun seneng tresna. Lah kan maksudnya kok nggak milih yang lain, padahal kan mungkin kan wanita banyak dong, Mas. Kenapa harus mendambakan Mbak Tri seperti itu loh, Mas? Kok sampai ten Karang Gunung dari Widoro ten kan dugi Karang Gunung mriki niku lho, Mas. Saged. Oh yes. Leres nggih Mbak Tri niku, Mbak Tri. Karena jenengan sudah seperti itu, jenengan harus siap loh, Mas Sugeng. Siap numbas ke skincare, siap numbas ke apa peralatan dapur, siap ngajak jalan-jalan ten mall. Dompetin jenengan makon entek loh, Mas, isine, Mas. Golek malih. Soalnya saya ngenteke dompet niku biasanya iki nah anak itu biasanya itu kan 25%. Tapi sing ngenteke biasanya iki istri, Mas. Tapi insya Allah semakin apa kenceng habisnya, semakin kenceng juga ngisinya, Mas. Seperti itu, Mas. Mbak Tri makin nama-nama nyuwun-nyuwun lihat kondisi nggih, Mbak. Ampun pas kosong-kosong jenengan wis mempeng njaluk tenanan, ampun di pending dulu, disabar-sabar kayak wah nak sekiranya masuk pun gadah rezeki kathah jenengan nyuwun nyuwun-nyuwunin jenengan insyaallah mangke diijabah karo Mas Sugeng. Kados niku nggih, Mas Sugeng. Kira-kira Mbak Tri niku nah romantis pundi, Mas, kalian jenengan, Mas? Romantis Mbak Tri. Berarti sing sering ngerayu jenengan apa Mbak Tri? Mosok. Oke, Mbak Tri. Biasanya yang ngejar-ngejar tuh kalau yang ngejar laki-laki tuh ngejarnya tuh pakai lari. Tapi kalau perempuan tuh ngejarnya sambil jalan santai gitu ya, Mbak. Itu udah normal seperti itu. Nah, jenengan kalau kurang percaya kados sih. Apalagi sing akeh-akeh ngerayune mesti jenengan ki. Sing nembak pertama masuk ke Mbak. Sengaja nikah pertama biasanya sing wedonan niku biasane. Nggih to. Lah nggih niku. Nggih bawane jenengan sudah sampai level ini selalu memberi penghormatan nggih, Mas. Komunikasi selaku komunikasi. Walaupun Mbak Tri niku istrine jenengan, makmum jenengan, katakanlah kepala rumah tangga jenengan, jangan sampai jenengan itu mengasorkan Mbak Tri, tapi ratukanlah Mbak Tri. Dibikin sebagaimana ratu yang selalu disanjung, selalu dihormati, selalu dipenuhi kebutuhannya seperti itu. Mbak Tri jenengan juga sebagai makmume dari Mas Sugeng, jenengan sebagaimana jenengan harus Penghormatan orang nomor satu adalah Mas Sugeng, suami jenengan. Dulu orang tua nomor satu adalah Pak Suyadi dan Ibu. Sekarang orang orang nomor satu adalah Mas Sugeng Prasetyo, yang mana tidak mengesampingkan orang tuanya panjenengan dan mertuanya panjenengan seperti itu. Di harapan kami semoga panjang berdua dalam mengarungi bahtera rumah tangga diberi kemudahan oleh Allah Ta'ala dalam segala urusan, dilapangkan rezekinya, diberi kekuatan untuk membina rumah tangga yang sakinah, mawadah warahmah, diberi dzurriyyah yang soleh solehah, berbakti pada orang tua, bangsa dan negara. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alhamdulillah acara ijab kabul sampun paripurna. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wa huwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas, penyerahan di atas. Selamat, Mas. Nggih. Aku riyen. Oh, siap ya.